Karepe sampean iki piye? Kowe takon ngono aku terus jawab piye? Kamangka ana buamu iki kan. Yo. Bocah-bocahmu. Iki kongkonane kowe. Lho kok kon jawab piye? Aku perintah kowe. Kongkon kowe kabeh. Yo. Ning aku isih diperintah wong neh. Isih ana sing perintah. Lho. Banjur sing perintah sapa kan? Lho. Jejengkote Gunung Pati ayam iki sapa? Dak Kakang Srenggala. Lho. Aku dhewe iki ora ngerti karepe. Terus karepe kepiye? Kakang Srenggala seneng Srenggala, golek priya. Heeh. Wong-wong kae umure do ngadeg ya ora? Lah iya kok saben dina kon olah bela raga kaya prajurit ae. Lah nek prajurit entuk bayaran. Lah iki bayaran. Gento ae kok saben dina kok olah bela raga. Wis ora percaya. Nek krungu sithik-sithik iki. Iya. Jarene iki kowe jarah rayah bandane wong-wong desa kae iki wis kentekan. Ya, saben bengi kok bobol. Ya, sisan gawe nek duwe bejo ya bejo bengi iki. Karepe sampean mlebu ning kutha Pati. Sampeyan arep setor nyawa. Setor nyawa. Lho. Sebab aku setor nyawa iki. Lho kok ora iku piye, Kak? Awak dhewe iki mung pira? Musuh prajurit 1000 cacahe. Apa redan sampeyan iki? Sing goblok iki kowe. Kok iso ngarani? Lho niatku arep golek musuh prajurit apa nyolong? Lho nyolong. Lah nek nyolong ya nganggo cara. Lho kejenyangan. Lho. Ya carane. Carane piye, Kak? Sing separo gawe untran-untran obong-obong ning kutha. Yo. Lho mengko rak mesti prajurit do nglumpuk wis ngobong. Sing separo bobol mewong. Lho, ora ketelan prajurit. Mletik pikirane dino. Lho. Mletik. Omasamu jangkrik kowe mletak-mletik. Wis iki aduh. Ayo. Ancane bengi iki kudu budal iki. Ngono. Ora sah kesuwen kan. Langsung budal. Ayo, Cok. Sik. Bolo do teko kabeh. Iya. Iki Gunung Pati ayam. Nek ngene, nek kowe melu gabung bolo gento iki, nek yo anggota anyar bayarane sithik. Ngono. Aja anggere melu padha. Lho, ratil iku jenenge. Aja kurang ing pamengku yen to tekahku ana ing
Pawengkon Gunung Pati Ayam aku gak gawe karo kowe. Ora. Nek gak durung ngerti karo aku to. Ora ngerti ya? Wong kowe iki ora terkenal kok ngerti. Lakoni. Sapa kowe iki? Yen pancen durung mangerteni aku wong nomor 2 ana ing Kabupaten Pati. Pati Pertara Solo. Andane Kanjenge Adipati Tombro. Wah, banjur kowe yen ora kleru Brandal sing mapan ana ing Gunung Pati Ayam. Golek priya. Oh. Brandal Gunung Pati Ayam. Brandal kulik priya kuwi. Golek priya. Yen jenenge aku wis krungu. Kondang lagi sepisan iki aku. Wah, jebule kondang jagat mati. Banjur iki sapa sih? Aku Brandal golek-golek. Jeneng ora golek-golek. Brandal golek-golek. Lah ae sapa? Ora usah dadak ngerti sapa aku. Sing penting wong kono kene sedulurku. Brandal golek priya. Iki golek magetan ya. Brandal kulit priya. Pati ora tentrem. Mergo openg para brandal karaman sing gawe userke suasana ning Kabupaten Pati. Tuladane akeh wong lelungan keweden mergo dicegat brandal-brandal. Banjur saudagar kae padha keweden ya mergo saka polah lan trekahmu. Lah salahe. Duwe bondo donya ora aweh-aweh wong. Lah dhewe. Yo tak jaluk ah. Ngono. Lah iki aku rumangsa trenyo. Mergo aku punggawane negara ning Pati. Yen kowe kabeh kira ora wong liya, isih kalebu kawula ning Kabupaten Pati. Lho, isih dianggep kawula to, Pro? Iya. Pati ayam kuwi isih ora tau diwehi bantuan. Kok kon urip dhewe. Ngene. Brandal kulit priya. Wiwit dina iki kowe arep Mario nggonku tumindak brandal. Laran Mario. Mengko uga rampe sandang panganmu. Yen ora duwe omah, aku matur supaya mengko digaweke papan gunung kanggo kowe, panganmu lan liyane. Piye, Cuk? Ara ngono to. Terus mboten laran kowe brandal. Lah terus dadi pengangguran terus mbut gawe apa? Lah iki aja kurangin pamungku. Mengko kowe iki sing ngopeni Kanjenge Adipati Tombro Negara. Wes ngenani panganmu. Yen ora duwe omah ya digaweke omah. Kowe lara ya mengko ditambahke waton ora gawe kesuwe ana Kabupaten Pati. Urip kok nyageno dopeni wong. Ya sesuk ya bosen ah. Kok kaya anak yatim piatu ah. Bener mandiri ya. Angel. Terus kene wae. Ora usah kandan-kandan. Terus aku tak mbut gawe ngerampok ning Pati. Mengko tuduhno sing sugih-sugih ngendi. Kowe ora usah melu-melu, mengko tak bagai. Ora ade kok iki. Oh, jenenge gawe tatanan dhewe kowe kuwi. Lho, mongko kowe iki minangka regeting Kabupaten Pati. Wah, reget apa ta apa? Mergo kowe iki gawe swasana ora tentrem. Mula ngene kowe ya. Yen kena tak tembung saranane ngaris, tak elingake. Ayo bareng-bareng manunggal ana ing Pati. Nanging yen adreng kekarepanmu bacot gawe kesuk ana ing Kabupaten Pati. Prajurit ing Kabupaten Pati. Alah, siaga nyekel. ora wedi prajurit. Aku tetep bacot rampok ning Pati. Kowe bacot. Ya, prajurit.
kok gawa jane prajurit pilihan. Lho mungsuh. Gento-gentoe kok tan monggo mulya. Brandal kowe priyo. Alamun tok kowe tak kempes kabeh. Mesti tumekan apa? Kowe ning aku sing bakal kapitulan. Mergo aku ngakso kawula ning Pak. Nanging marang dhewe kowe maju aja tak maju. Ora saprajurit cukup aku sing Tetep bacot. Nek kowe pepalane, ayo aja di. Arep numpes para brandal, para gento. Lho, blek kudus. Lho iki lho. Nyatane wis saben dina ulah blorogo. Bebasan situs siji musuhe 700. Bener. Ayo. Bangsa padhet, batut, batut. Katresnanku malah tansaya ngrembaka. Putuhe mung siji, aku kepengin ladi lan dadi garwane Paman Rangga Pranata. Muga-muga wae kasumbayan. Lati-lati Paman. Dewe apa sebabe nganti tekah kula ing Taman Pamargi Putri iki rada ranjat jalaran apa Manggaran? Menapa Paman? Tenane anggonku mbono sakjroning Taman Pamargi Putri iki kanthi cara dedemitan Manggaran. Waduh, iki Paman. Menawi mangkinipun ngantos kapirsan kalian prajurit, menapa malih ngantos matur wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Cilaka ji Paman. Urutan murungipun Paman bakal nampa duka Manggaran. Ngaten iki. Nang ora apa-apa Manggaran. Ora ketang rada ranjat rak ya ora apa-apa sing baku kowe bisa ketemu lawan pun Paman Manggaran. Boten Paman, boten menapa-menapa. Sakmenika sampun kelampan kula menika smanting kalih Paman Rangga Pranata. Monggo ken kula kapang kalian Paman Rangga Pranata sakmenika sampun cedhak. Aduh, kek kula boten saged nggambaraken lho Paman. Selamanipun bisa namung kedakipun kula boten kepengin pisah lan panjenengan Paman. Manggaranti. Semono uga Manggaranti. Rumangsa bejo kamulyanipun Paman. Sakwise sliramu wis gelem nilakake rasa tresna lawan pun Paman. Manggaranti. Nggih. Tak anggap iki ana wektu kang lodang. Ayo padha digunakake kalodhangan iki Manggaranti. Ngaten Paman. Nggih Paman, iki menika ingkang kula antu-antu Paman Rangga Pranata. Nggih sampun sawetawis kula boten pinanggih dumateng panjenengan. Monggo raos ngapa sanesipun boten wonten samenika sampun pinanggih kalih jalingati. Boten sanes terus kalih Paman. Manggaranti. Semono aku
rasane kaya dening sesat. Saya sesasi ora ketemu lawan. Kaya dening sewindu lawan Manggaran. Manggaran. Tak jaluk kanthi banget. Ojo nganti kok pisahake. Anggon duwe rasa tresno lawan Manggaran. Besok nganti kukuting jagat bakal ndak lampui Manggaran. Ngaten injih Paman Rangga Pranata. Tertamtu datu nganti kedengangan lawan Kang Mas Dipati Tambranegara anggonku ana sambungan tresna lawan kuwi aja kuwatir aja was melar pun paman bakal tanggung jawab Manggaran. Ing kula suwun panjikatus ngaten Paman Rangga Pranata. Aja tansah gawe
sing ayune kaya dening kepulunganku Manggaran. Nanging ing kula suwun ki Paman, menawi ing kelampan ing mangkinipun Kanjeng Rama ngatos pirsa kelampan kula kaliyan panjenengan sawetahipun Paman Ronggo Pranata tanggel jawab amung tresnane dumateng kula slamet Paman. Rumangsa ora ana manungsa sing bakal Kangmas Kumar. Kadengaran jalur gunung Yayi Ronggo Pranata mapan ana ing dalem Taman Sari malah kepara cedhak lawan kapulunan Manggaran. Ana apa tenan? Kangmas Patung. Ngantos kumawani kula lumebet wonten saklebetipun taman Paman. Jalaran katemben kula niki mau sapejak kok Pak Kangmas. Sapet jagong apa sapet jagong? Yen tok jeneng sapet jagong ki ora kaya ngono lumrahe. Mangerti? Tenane ana apa? Upama pamanmu Ronggo Pranata kuwi sapet jagong. Apa kudune ya kaya ngono kuwi? Padha janggut-janggutan, padha remet-remetan tangan. Coba keng sira matur keng waloku wae. Ana apa ning Manggaran? Malah padha ngeting-ngetan padha pandeng-pandengan. Ora apa-apa blok, ora apa-apa Manggaran. Pranata, lan kowe Kanjeng Rama. ana apa? Pangapuntenipun inggih namung sira. Menawi kula kaliyan Paman Ronggo Pranata punten sampeyan katresnan, istanipun kula tresna kaliyan Paman Ronggo Pranata. Tresna lawan Ronggo Pranata. Tresna piye sih kok karep? Kula kepengin dados garwanipun Paman Ronggo Pranata, Rama. Kepengin bebrayan kawan Ronggo Pranata. Apa wis kok tinggal? Apa wis kok pikir? Tembungmu ana pengarepaning Rama. Yen to kowe kepengin bebrayan kawan paman. Jagat kuwi digelar apa? Jagat ora mung sak godhong kelor. Mula tamula to ngene. Pendak-pendak ana dipati penglamar sing ayunake kelawan jeneng sira. Isine jeneng sira mung nampik-nampik lan nampik. Jebul iki to. Judule nggonmu nampik kelawan para kanoman lan satriya sing padha pengen ngayunake kelawan jeneng sira. Pranata, Kangmas Pati Tobrol. sing kudune nek ana lakon kaya ngene iki kowe bisa mikir. Digelar digulung rasamu. Sapa Manggaranti? Manggaranti kuwi anak keponakanmu. Apa wis entek ing gelaring jagat iki wanita sing ayu, ayune ngluwihi ayune si Manggaranti. Upama kok Manggaranti lagi wae katutup resane, mbok yo kowe gelem ngelingake. Upama picak omripatmu mesti rasamu isih kabuka. Sapa Manggaranti sak tenane Pranata? Nuwun pangapunten Kangmas Patung. Tenanipun saklebetipun manah kula ugi boten saged selak. Jalaran saklebetipun manah kula ugi gadhahi raos katresnan kaliyan Manggaranti Kang. Yen kaya ngono atimu lan rasamu wis padha digampuh. Wong loro-lorone wis kepengin padha mangun bali wis po kengasifat jejodhoan. Kados katel iki. Pranata, lan kuwi Manggaranti. Rama ora nyarujuki, Rama ora setuju kalamun to kepengin padha bebrayan. Priye ngaluk ing kawula Kabupaten Pati yen to ngerti kahanan kaya ngene. Kae lho, putrane Depati Tombronegara padha mangun bebrayan kengasipat jejodhoan bebarengan kelawan bapa pamane dhewe. Njur kaya apa pasuryanipun Kakang Todidi.
Upama kowe iki kaslak kepengin mengku sawijining wanita kinarya garwa, golek wong wadon sak liyaning keturunanmu. Isih akeh wanita ing jaba rangkah Kadipaten Pati sing ayu, ayune ngungkuli, ayune ponakanmu. Mula Yedi, aku njaluk perkara iki senajan to wis ana pangingketing tali katresnan antaraning Manggaranti lan Rangga Pranata. Kowe gelem pisah kelawan Manggaranti. Kang Mas Dipati Tombronejo. Angka sesantining malah kula boten saged pisah kalian anak kepurunan Manggaranti. Tinimbang kula pisah kalih Manggaranti, kedua kula engkengaken kedah kula Kang. Yo, gedhening tresna aku bisa ngalahke samubarang apa wae. Apa meneh mung kanca wong tua adat lan budaya ikalah karo kekuatan tresna. Nanging sing darbe panguwasa Kadipaten Pati iki Dipati Tombronejo. Manggaranti ke putra. Yen to kowe adreng atimu kepengin bebrayan kelawan Manggaranti, aku rasa rujuk. Mula saka kuwi, aja nganti ing mengkone Kadipaten Pati kok orek-orek mergo saka tumindakmu sing gasruh. Wiwit dina iki Rangga Pranata tak tundung suwe minggat saka Kadipaten Pati. Ora usah kok pancen bener apa kang dadi ngendi kali wong tuwa. Tenane aku ora bisa pisah lawan kowe Manggaranti. Kowe aja kuwatir Manggaranti. Aduh sapa ngapan nang rumangsa cedhak adikku lawan kowe Manggaranti. Cukup. Pranata, minggat to. Kang Mas Dipati Tombronejo. Boten dados boyo pangapa menawi panjenengan sampun tegel nunjung kalian. Aku tegel mergo saka tumindakmu. Reng lali-lali dan eling-eling. Kalamun besok ana pulang Jabang Pailahi. Ngancek tataran kadewasan takon wong tuane lanang. Ampun nutup kalih kula Kang. Yen aku ora tegel lawan Rangga Pranata. Dinangku aku pengayoman sing ora adil, ampet para marta kelawan cakung para kawu. Kowe putra dirban tak ayomi sagunging kawutan ora tak beda-beda aku. Nanging sing dadekake tandha pitakon jenengan nalika aku tundung kelawan Rangga Pranata ninggalke dalem Taman Sari kanthi pangancam besok kalamun to ana ponang Jabang lair dewasane takon wong tuane pun kakang ampun nyalahke dumateng tenane kepriye kok disambung tresna kelawan Rangga Pranata pamanku. Kowe meteng anjuk mati. Manggaranti. Kowe iki wanita sing tak golo-golo. Kowe iki wanita sing kanggo kebdating para putri Kadipaten Pati. Ning yo kene tumindakmu gaslo, tumindakmu kaya dene tumindake wanita sing mapan warung pelanyan, siji sak udon loro sak urupan. Nduk, ngene iki terus bapak kok kon piye to, nduk kowe kuro tak apa-apano. Urung piye wae kok malah kowe wis meteng. Dadi wis kelakon. Enak yo. Penak yo. Wis ngene wae. Aja nganti wewadi iki kapirsan dening sapa wae. Saya-saya kawula Pati padha ngerti yen to kowe saiki wis garbini. Mula wiwit dina iki nganti laire pulang Jabang kowe ora tak keperangake metu saka dalem Taman Sari Kadipaten Pati. Wis kono, ayo ndam taman.
cah saiki salah pergaulan. Yo delok YouTube bar-barane yo ngene iki. Ora kudu jok, ora WE. Yo dikentil ngalor ngidul. Alasane jajan ono karo jangan alam.